kaya tahu weruh ta aku. Isen aku manungs paning jajaran. Pun ngakang duno mbok kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur mancing setan kok bakeng iki lah pripun lah pripun lah pripun sampean wis weruh e dereng oh lah kepancingan apa kok dadi sak setane dadi sak sediane ana ayo dadi gugup pekeniro si paman maniro biji wentel ngajengan maniro paman patih ploso jenar kaulo non geranak prabu sakalangkung gurawalan panambinipun ing abdi ngepatian dupi kula tampi timbalanipun maduka anak prabu ing ngestina wonten ing jawi sangenku watos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun ku mitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan wanter sabdo pangandika maduka anak prabu ing ngestina keparing keng bapa cemadung dawuh nggir kawula nuk inggih paman mloso jenar nggih kadiparan anggene paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tuturake negaring Stina mula diagi matur marang panjenengan ingsun paman mloso jenar menawi paduka dangu bab tuturake ing praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakare lungguhing nusa bangsa tuwi negaring Stina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ing Ngastina ingkang bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non dadosaken marwata suta raos sing manah boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggenipun paman ngadeg mersaning maniro paman mloso jenar kawula nok-non sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdipun Harya Sumangir bapa menembahan duno sarawu paduka bapa menembahan duno katuran karaharjan rawuh wonten praja Ngastina bapa menembahan duno ing soko limo astaga swala sila bertobo swalu gimbal sumarante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinaringan ing kawidadan ring sambi kula sowanipun ing bapa ing saka lima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken pudya pangestawanipun ing bapa kunjuk kersa paduka anak prabu ing Ngastina nggih anak prabu Duryudana sampun lo tambyakar yo bombong raos sing manah boten langkung kasek cak no anggen jengan iki kula nggah bapa menembahan duno kula nak nan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing bapa ing saka lima nggih apa dene sira Dimas Bartomarmo prayogakno mriki sing ngadeg-ngadeg ngarsanipun kakang Yayi Dimas Bartomarmo lut iki diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang ngrayi pun ngarta marmu dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula karta warma ingsun tampa ora liwat pangestune ingsun tampanana kawula nok-non kula pundhika jimat paribih lan tatanan sanggan kang padha anggantung sibo jeneng maniro nedhi ambabarake wigatining pasewakan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula sembahan kula ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jeneng andika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pawada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara wayah, tur jagat Pati Indra Jaladewaku. Yayi.
Kula tampi asung mambagenipun Nyai Prabu ingkang rumentah dhateng Roko Porik Manduro. Saestu akarya bombong raos sing manahipun ing Roko ing Manduro. Namung parenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Roko kunjung ngarsa paduka Nyai Prabu kadang kula ing Ngastina. Nyai Prabu Duryudana. Kula jancang bocahing weni dumawaing wijang rumekerting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Boten langkung kasekek cak noh anggen jeng kandika lenggah kora budi sampun boten kirang mayo kiwisanipun ing Roko ing Manduro wonten ing Datula ya negari Ngastina dinten sak mangke menika yayi soho sewu sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono dene kula wantun hambuyangi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing ngriki lenggan sak mangke upamya ing sak mangke kula diambabarake wigatining pasewakan mboten lega raos sing manahipun ingkang rayi menawi dereng wonten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng wah ngluberna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ing Ngastina pun Duryudana anggenipun ingkang rayi wantun sumalana cumalana hambayangi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu yayi kula wonten timbalan mesinipun sampun ngantos kawiyos sing pangandikan ing mekaten menika kula wau jernyak saknyatanipun ing Roko ing Manduro sinambiran kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para sata Kurawa mila sampun ngantos katimbalan ing wanciri nunadyan katimbalan ing wanciratri ing Roko mboten badhe suwala tebih saking negari Manduro mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Roko kejawi namung ing galo kula nampi sabdo utama paduka Yayi Prabu gandeng sak mangke ing Roko sampun kepareng sowan Yayi tumuntun kababarna wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ing benih kelaradat ingkang sampun ngempalaken sangganing para sepuh ngempalaken sangganing para punggawa nayaka negari Ngastina menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwang nayaka monggo kula dhelaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Roko ing Manduro Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana Koko Prabu wonten timbalan Yayi estunipun lingsem anggen kula badhe punjo atur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu jalaran anggen kula nglepaken sangganing para sepuh menika mboten badhe ngrembak babakan negari Ngastina duwin mboten badhe ngrembak babakan kanalindranipun ingkang rayi Putri Yudana namung anggen kula mlempaken sangganing persepuh menika kula wau kula badhe ngrembak kawontenanipun Duryudana ingkang wonten sambung rapatipun kalawan Yayi Ratu Banowati jagat wasisaning Bathara Yayi mesinipun paduka mboten sisah ngawontenaken pasewakan ingkang satemah sangganing para sepuh para punggawa nayaka andher madaning Datul negari Ngastina jernyatanipun menika perkawis kula warga perkawis bebrayanipun paduka Yayi Prabu dhateng kadang kula Yayi Ratu Banowati upami mbetahaken ingkang Roko ing Manduro tumunten kula katimbalana pepanggihan catur netra menika langkung prayogi nanging gandeng samukawis menika sampun kelajeng tuwin sampun kelampah awon menapa menawi tumunten paduka amedharaken menapa ta ing kelampah ing magepokan kelan Yayi Ratu Banowati mbok menawi sak mangke sanggering para sepuh saged angenteng-entengaken penggali paduka Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu kasinggihan mekaten apan menika ing dados pengajaping manah kula sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik kula menika gadhahi raos sewah-ewahan madaning kula warga negari Ngastina Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangias dhateng ingkang putrayipun Duryudana Yayi Ratu Banowati sangat-sangat anggenipun hangilani dhateng Nalindra Ngastina. Jernyatanipun Yayi Ratu Banowati menika sampun winengku garwa dening ing rayipun Duryudana. Nanging kula matur sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik etang kelenggan sak mangke menika. Semunipun Yayi Ratu Banowati anggenipun ngladosi dhateng ing rayi menika boten lair tumusring batos. Anggenipun ladosi dhateng ing rayipun Duryudana. Menika mboten kandhas dumugining batos kula saged ngraosaken inggih ngladosi bab samukawisipun jernyatanipun kula menika Nalindra
Ternyatanipun Nyai Ratu Banowati menika kapernah sisianipun ingkang rayi pun Duryudana. Boten ngomongaken kasaranipun anggenipun ngladosi sak tataning priya lan wanita. Anggenipun kula ngajak karonse. Boten atinipun ladosi kanthi lair dumugining batos. Langkung-langkung ngladosi anggen kula angrasuk busana. Miwah anggenipun ingkang rayi badhe mapan nendra. Tuhin dahar miwah ngunjuk. Semuripun namung kandhek wonten ing lair. Kasaranipun anggenipun ladosi dhateng ingkang rayipun Duryudana menika tumrapipun tiyang Karang Pradesan sesebatanipun gelem-gelem ora-ora. Ora Bu. Paduka wresa. Bilih kula menika sanget anggenipun tresna lawan Nyai Ratu Banowati ngantos kula sumpah prasetyo nadyan kula menika nalindra. Kula badhe anulat dhateng paduka Kanjeng Prabu. Kula mboten badhe gadhahi garwa malih kejawi namung Nyai Ratu Banowati menika dados pratandha agenging tresna kula kaliyan pun Nyai Ratu. Ewadene piwarsipun kados mekaten, Kakang Prabu. Menawi ngantos kedangun lampahipun kula sandhang wonten salebeting kedhaton. Menawi kula menika ngantos tebih kaliyan Nyai Ratu Banowati, agengipun menawi kula menika ngantos pisah kaliyan Nyai Ratu Banowati, bebasan pepes bayu kula mboten gadahi kegiatan menapa-menapa. Adeg kula minangka dados nalindra wonten negari Ngastina menika bebasan sarah munggah ing lautan, wastra lungset munggah ing sambiran. Kakang Prabu jagat wasisaning kubotor wayap turu jagat. Kula nuwun pangapunten Yai. Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana. Menawi ngantos kula wonten pandangan utawi atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Yai Prabu. Paduka Wanjung Kakang Prabu bari paring-paring dhawuh menapa? Kamontranipun ingkang rayi kados mekaten menika tumrap kula mbok menawi kecocok manahipun Nyai Ratu Banowati. Tuwin wonten panyendhu, tuwin panyacat, wonten pangandikanipun paduka Yai Prabu Duryudana ingkang sanget damel sakit manahipun ingkang garwa wekasan. Anggenipun lati dhateng paduka Yai Prabu menika mboten kandhas dumugining batos namung dumugining lair. Krana menapa Yai? Tumrap kula penggalipun piantun estri menika nuwun sewu benten kalian piyai kakung. Ujaripun para sepuh kaya isa menyebataken wong wadon menika menawi wis ketaton menika nuwun sewu tatune bakal digawa mati. Mangsa kala isa lali nanging nuwun sewu menawi kemutan tumunten grantes manahipun wekasan gadahi raos gething keburu sengit dhateng guru lakinipun. Menika nuwun sewu pambeganipun wanita menika ngaten. Atine ringkih, atine alus. Mbok menawi paduka Yai Prabu ngemut-emut wontena paduka paring dawuh menapa dhateng ingkang rayipun Banowati saengga handadosaken tatu penggalipun ingkang garwanipun Nyai Ratu Banowati. Kakang Prabu, wonten dawuh. Kula menika tresnanipun bebasan. Jagat Ngastina menika kula kawonaken menawi kula katanding kalian pun Nyai Ratu Banowati. Upami negari Ngastina menika kedah wal saking tanganipun Duryudana. Kula sagah ngelampahi wadon kula aja nganti Banowati menika ageng ing tresna kula. Mila pendak-pendak kula paring dawuh dhateng Nyai Ratu Banowati menika sanget anggen kula ngatos-atos sampun ngantos nyocok dhateng penggalipun ke Nyai Ratu Banowati. Oh Prabu, wilatala. Lajeng perkawis menapa? Nuwun sewu. Menawi kula aturaken wonten ing mriki menika mangke saru. Menapa paduka Yai Prabu kula nyuwun pangapunten. Sampun radi kirang sentosa. Wurdinipun kados pundi? Kula mboten badhe angun ceki langkung cetha. Kula namung badhe munjuk atur menapa Yai Prabu sampun radi kirang sentosa ing babakan ulah kridaning priya lan wanita. Kakang Prabu, kula atur nyawang dhateng kula persasat sedalu kaping 17 kula menika tasih sagah. Sabab tumrap kula pinten-pinten perkawis ing ngandamel gureh madyaning bebrayan menika wonten pinten-pinten bab. Lha iki ngaten Paman Sengkuni. Leres, leres nggih. Kula nuwun sewu.
kula menika sampun sepuh kemawon sampun ngantos kula menika cungkrah kalian semah kula menika kula budidaya pendak-pendak wonten pangandikan saking rencang-rencang iki apik iki jos menika tentu kula pendhet amargi sampun ngantos kula menika damel cuwanipun inggih menika lari griya nggih lah menika nggih namung nyatanipun perkawis menika ugi mboten Koko Prabu Kakang Durna piye mbok ya usul paring pangandikan Kakang Durna kok ketoke rumah tangga kula wargane Kakang Durna kuwi katon le ora ana masalah sithik-sithik oh. Dek Pate pripun nek perkara bebrayan kula mboten tumut-tumut kok ora melu-melu lho mergo kula niku beda karo kanca-kanca kula beda karo sanak kadang kula kanca-kanca kula padha duwe urip sing kepenak duwe urip sing apik terus ya padha jejere tegese padha ing antaraning menungsa karo menungsa nggih. Saniki kula kok sampean takon kula niku padha karo sampean mirang-mirangi kali kula. Nggih. Wong bojo kula ora iso muni-muni. Bojo kula ora iso protes. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Namung wis mantur menawa kula mlayu kula dipun suwuni pemanggih nuwun sewu. Menapa ta sababipun dene Bale Wisma menika saged goyah utawi Bale Wisma menika saged geger menika dipun sababaken antawisipun pria lan wanita menika kala wau mboten sayuk tuwin mboten rukun mboten sayuk mboten rukun upami setunggal kula menika mestani nalika dhaupipun nuwun sewu anak Prabu Duryudana kaliyan pun Dewi Banowati menika kala wau sarana kapeksa menika mboten badhe kelampah jer sami-sami nggadahi raos tresna saengga saged gesang bebrayan mukti kami bawa Nyokrawanti wonten garing Stina menika nggih mboten badhe kula aturaken ing ngangka kalih. Apa ta sababe wong mangun bebrayan iso pecah sabab nuwun sewu sing lanang ora iso menehi kaya karo sing wedok menika ugi mboten badhe kula aturaken jer paduka anak Prabu Ngastina menika Nalindra Gong Binathara sugih bondo bandu mboten badhe kelampah menawi anak Prabu Duryudana menika mboten saged maringi kaya lahir dhateng pun Dewi Banowati saengga dadosaken Dewi Banowati cuwa penggalipun menika mboten badhe kelampah lan mokal kedadosanipun nggih Kakang Durna leres Kakang Durna nah ing ngangka tiga leres ngendikanipun anak Prabu Duryudana menika kala wau utawi pengendikanipun anak Prabu Baladewa bilih nuwun sewu gegereng Bale Wisma menika dipun sababaken dene salah setunggalipun mboten saged leladi dhateng setunggalipun kanthi lahir batos tegesipun ingkang priya mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang putri semantur ugi ingkang putri mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang priya menika saged dados jalaran pecahing tiang mangun bebrayan di pantai ngoten nggih Kakang nggih sing lanang ora patiya sentosa semoga sing wedok ya ming begegek meneng wae menika ugi saged dados jalaran goreng tiang bebrayan ngoten nggih Kakang nggih ingkang salajengipun dipun sababaken nuwun sewu ingkang kakung menika mboten saged ngupakara dhateng badanipun ateges sing lanang kelemon utawa kuru banget lan sak piturute. Nggih, nggih. Tarantun sewu, tiyang bebrayan menika kedah saged ngenaki dhateng sesaminipun, tegesipun ngenaki dhateng pawestri tuwin kakungipun, sing wedok ya pintera ngadi busana ngadi salira, sing semono sing lanang ya kudu pintera ngadi busana ngadi salira. Mekaten menika saged dados sarana kencenging tiyang bebrayan boten saged pecah krana sabab menapa kemawon. Nggih. Nek sing lanang lemu, terus sing wedok nyawang sing lanang ora gelem. Sing wedok sing nyawang lanang ora wegah mergo glombrot awake, tur ora tau adus. Sapa gelem wong wedok nyawang kaya ngono? Mongko nang jaba akeh wong lanang sing padha resik-resik lan apik-apik. Lah, menika dados sarana gek sing wedok imane ora kuat, gampang kegoda. Ngoten nggih Kakang. Iku iso dadi jalaran rusaking wong bebrayan. Semantu lho nggih. Sewalekipun kosok wangsulipun. Nggih. Sing wedok ora iso ngopo karo awak. Saya lemu. Mula ora jeneng muka. Sing lanang ning jaba terus ramban-ramban mrana-mrana. Nggih. Ngaten nggih Kakang. Mula kabeh niku kudu sak kundha sak bilik-bilik tegese sak traju sak bobot. Ampun menang-menangan dhewe. Aja dumeh wong wis mangun bebrayan terus duwe
pedoman aku ngene wae ora apa-apa. Aku kaya ngene wae ra ya ora bakal bojoku ora bakal piye-piye. Oh, salah menika Dipati, salah. Mergi wonten Jawi menika godha kathah sanget. Nggih. Ngaten. Menika saged ugi kelampah. Anak Prabu Duryudana saya lemu kados mangaten menika. Monggo Dewi Banawati nuwun sewu. Abdi ngesti ta menika ngata ingkang. Bagus-bagus tur dasari sentosa. Loh, menika mboten badhe anu lho, mboten aneh lho. Ing atasipun juragan kok kepencut karo abdi menika pirang-pirang lho. Menika pirang-pirang? Nggih. Menika kedang atos-atos lho, nggih, kedang atos-atos. Jer menika perkawis sing mboten enteng nadyan namung perkawis sakados mekaten menika, nanging tumrap kula menika wigati, paduka inggih kedah ngadi busana ngadi sarira. Paduka kedah tansah waras utawi saras lahir batosipun. Menika wigatos. Nggih. Matur sembah nuwun Bapa Durna. Namung sak mangke kula piyambak mboten mangertos. Jernyatanipun tumrap kula, kula menika peparing mboten kirang-kirang kalian pun Yai Ratu Banowati. Yai. Sampeyan kok ngaten. Nuwun sewu, tinimbang bebecer dateng rasa sastra wirang ingkang tan bangkit pinambeng, sak mangke saya dangu tan wandi. Perkawisipun Yai Prabu Durna menika badhe malimbar dumugi sak jawining rangkah negari Ngastina. Langkung mrayogi menawi paduka Yai Prabu tumunten sak mangke ananting dhateng ingkang rayipun Banowati. Yai Ratu Banowati dipun dangu. Menapa to sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten? Upami paduka Yai Prabu gadahi kelepatan, kedahipun paduka kedah saged nyuwun mangapunten dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banowati. Ewa semanten menawi sak mangke panci wonten atur ingkang lerekipun wonten sambung senengipun kalian katresnan. Paduka Yai Prabu kedah ngelenggono. Jer tumrap kula tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten sagedipun suwun, menika mboten sagedipun tolak. Menika namung sagedipun namung dipun tambi. Inggih. Tegesipun kados pundi? Upami ya, Yai Ratu Banowati sampun mboten tresna kalian paduka Yai Prabu, kedahipun Yai Prabu kedah ngelenggono. Upami ya, Yai Ratu Banowati menika sampun suda katresnanipun, paduka kedah nglenggono lan wiwit amupuk raos tresna ingkang langkung ageng saengga tresnanipun Yai Ratu Banowati wangsul kados wingi uni Yai. Nanging umpamiya sak mangke wonten aturipun Yai Ratu Banowati, menawi Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kalih paduka Yai Prabu, panjenengan kedah nglenggono jalaran sampun laturaken ajeng. Tresna menika boten gawean menungso, ning tresna menika gaweane sing gawe urip Yai. Bingung, bingung, kenganglangan penggaling sang oto Prabu Duryudana. Nalika semanten, emut lampun agengipun tresna kapaning keng garwa nenggah Dyah Ayu Banowati. Parandene kata-kata pangandikaning nata ing mandura Prabu Baladewa karya kagiyat jroning driya wekasan legeg datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto. Tugu papan kang manggon Sinukarto rinenggo-renggo. Nglenggahi kanyut minangka wadu kanyut jarwan ganten warjuran wengecana durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru pelajaripun abdi. Abdi taman negari ing Ngastina abdi taman kadilengleng. Lumajar lumajar kapian dengan dados kaget nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Batoban, kula ingkang sowan sinuwun ngaturaken kanjeng. Iki kok geseh karo suarane mau. Suarane iki renyah apik bareng metu kok. Tuwek arep modar kaya ngene. Mbah. Nyuwun sewu kula mbeta radio sinuwun. Yo. Ora dadi ngopo. Sing bungok-bungok mau sapa? Radio. Dudu kowe sanes. Mban kok senengane barang wis usum HP kok nek ndi-ndi gawa radio. Ono apa mlayu-mlayu? Ngaturaken ganti wasan sinuwun. Sewu kelepatan diagung pangacami. Yo ora dadi ngopo kangge matur kowe mban mbane adine Yai Ratu Banowati kasinggihan mekaten. Kula menika ugi kaget. Nalika semanten kula menika
nenggo dhateng keng garwa Dewi Banomati mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Namung semunipun Dewi Banowati menika kepengin nglimpekke dhateng kula. Tindak ngaler, tindak ngidul kados mboten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa. Kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Banowati, kula nuwun sewu, lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Banowati sinuwun. Sing cetha le momong. Apa sing disingetke dening garwaku Yai Dewi Banowati? Nuwun sewu, tadah deduka ingkang sakalangkung kathah. Sing cetha, Mban, bangane diketok gulumu. Sing cetha. Inggih, nyuwun pangapunten Gusti. Gusti Pati Sengkuni. Sing cetha. Anu, menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Banowati sinuwun? Wong lanang. Inggih. Prabu, koko Prabu atus bunti lampaning kengkulo sandang. Koko Prabu aturipun nemban Banowati ndelik ke wong lanang. Ya, rak tenan dah. Wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumati. Oh, lole mban. Mban, nak pancen kue kisah matur kue ujo-ujo genake. Sopo, wong lanang sing wani mlebu nang Taman Kadilengleng. Kula piyambak mboten mangertos. Namung kula wersu merep glibetipun panembahan kula sumanggaken. Kowe minggat. Nun. Kowe minggat. Inggih ngestaken jawuh kula nyuwun pangapunten. Rasa kakehan cangkem. Inggih. Ngestaken jawuh. Oh Prabu. Koko Prabu kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungsa ya murang tata. Upama kecekel dibondo tangane kerincung sikile ajeng kula obong urip-uripan. Banowati kebangetan nggonmu ngorak-arik karo jagate Duryudana. Kowe tak mbekteke, kowe tak sunggi-sunggi, kowe tak sungguh-sungguh. Ndak lungguhake minangka dadi Praweswari. Nek ditemune kowe naton Banowati. Ora nyono yen kowe tegel. Kowe tegel karo aku. Nyuwun sewu nggih, kula aturi sabar. Aturipun mban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan. Dereng wonten atur ingkang salajengipun nggih kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedo ndeleki wong lanang ing peturon ing apa? Monggo niku Banowati niku bojo kula maniku Prameswari Ngestina. Inggih kula ngertos. Mbok menawi menika namung rencangipun saged ugi lungguh. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kalian ingkang garwa. Jering ingkang garwa menika Prameswari negari Ngestina. Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipuntulat dening para kenya sak negari Ngestina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedeng menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung jlimet jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwe negari Ngestina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun
Prameswari. Ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun boten karu-karuan. Nek nganti Banowati nindakaken sewiji-wiji kalian priya nika, kula weruh bojo kula kaya weruh sigat pekatun. Dewate. Pripun? Kok mulo aman niku bojo kula. Ditinggalne ndi-ndi ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Mboten ajeng ngiri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Lah sampeyan niku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Pawon, nenten dawuh nggih. Kurawa diketabe. Upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel, bondo tangane kerincung sikile. Kula dhewe sing arep matrapi pitono. Kula nak ngestaken dawuh. Oh, Duno. Wonten dawuh. Kula tindak dhateng taman Kadilengleng. Inggih, kemarengipun. Yen pancen sing bidang Banowati niku wong e digdaya. Yen okol men digarap Kurawa, yen akal sampeyan kudu iso garap karo menungso niku. Oh, inggih, inggih. Ngestaken dawuh, Ken. Harto marmo, wonten timbalan tentremno penggalipun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Namung sak mangke mugiya paduka sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lungguh monggo penggalipun dipun tetepaken supados penggali paduka sampun ngantos goreh rungeh asesanti kemawon wonten penggali panjenengan supados tetep ing kamulyanipun nggir batu-batu-batu wah sama tak robak tunggun memapan nonoing maman kati leng-leng Bagong. Aku wis kandha karo kowe to, ora sandadak duwe rasa ijigo kapan peke wudur gama sangga runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apan iki wis tak keparengake yen to taman Kadilengleng iki darbekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngestina kuwi biyen darbek ing Sinuhun Prabu Pandhu Dewayana. Tur to kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngestina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngestina kowe Bagong pekewo e mboten kepenak ati kula niku arep jukuk wedang dhewe-dhewe rasane pekewo diingetke kali abdi-abdi sampean batobat-obat ora apa-apa kayandanku kabeh yen nganti nyendhu swara karo kowe kowe matur karo aku abdi gemes tak lereni tak pecat saka negara Ngestina. Wah nggih mesake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa ta sebabe dene Banowati bareng kowe sowan ana negara Ngestina ora atiku seneng atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku batu-batu-batu jebul tinemune ngendikane para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora mergo bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngestina, utamane ana ing Taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih ngenten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged, kula niku wong sekeng. Wong ora duwe, kura wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih. Niku nggih mung mbok menawa mung kebeneran mawon. Atopa saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasah mulih. Rasah mulih piye? Kowe manggon kene. Walah, bojoku. Anak-anak kula. Nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban golekke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Batobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirim pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasah bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nemeng abdi wae wis biasa. Nemeng abdi wis bendinane, nek wing ponokawan niku wis kumancen kula niku didadekke ponokawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon.
Batu-batu, aku tak cerita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Sakloke kowe nang kene kok rasa seneng karo Prabu Duryudana kuwi sudo. Piye kowe maksudte? Sakloke kowe nang kene, tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi sudo. Terus suwe neng suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, batu-batu apa ya nyoto apa ya ora pendak-pendak aku kita tansah mapan ning kaca gedah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong? Ning nek ora bener kena apa aku ngrasake rasa seneng, nanging yen bener, lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning upama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki kita iki. Maksudnya pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana sudo, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong, nganu piye? Anune sapa? Batu-batu kowe kok kayane kok kaya kebanget tenggone pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyoto kaya mboten e. Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok. Keklumpukane ngrasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe pono kawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus aniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana sudo, tresnane kalih kula. Niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Tobat-tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake, kabeh mau bakal kelakon, Bagong. Serius? Iya, tenan. Dados sampean tresna kali kula? Iya, Bagong, aku tresna karo kowe, mula kowe rasa dadak duwe rasa sangga runggi, aja ndodhok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Neng kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa wong yo nyatane aku wis ngandake tresna karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kadilangen mambang tandep asulan. Ora usah suluh, ora usah suluh. Saking bunga-bungae pikirku, pikir kula. Ora usah nganggo pikir kula, pikirku mau, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku, mesti aku dhewe sing gedhe abikan. Arep saka ngendi iki aku? Batu-batu larak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, ora usah basa. Ora basa piye? Kowe nyeluk aku Nyai Dewi ngono. Alah, wah gendeng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Nyai Dewi Banowati kula wonten maring dawuh Kang Mas. Modal teng cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya. Lho. Aku pengen njujug lho. Ana engko ora bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora meng gedhekke atine Bagong. Mboten, mboten patoban lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Sepatus kula menika saged ngajeni dhatemipun Kamas Bagong. Waduh, duh, wis ora mulih ra apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana
kerewean dadi grojokan geguyon dadi tangisan nyiparatipun mari panjenengan badhe tumen pejahi kula nderek dipun pejahi rai panjenengan badhe dipun tuntung saking negara Istina kula nderek kesah menawi panjenengan dipun kaya kudu dikunjara tegese panjenengan mukti kula ya mukti panjenengan sengsara kula ya sengsara panjenengan pejah kula ya mati ngene jenenge cinta abadi inggih mila mengater. Mila ing saking menika panjenengan sampun adre menawi ngantos sak mangke wonten sinten kemawon iki kula wonten teman Adi Lengleng Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembade ngayomi dateng Kang Mas Bagong asli inggih saestu boten pantura dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman Kadilengleng kagiat jolo kepati sang Dyahayu Dewi Banowati wau. Maning jajalan sekretane baune iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban ing matur Kesang Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu, kula tekan bekti kula konjo. Yo. Kula tampi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tinimpenyaipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Kadilengleng. Monggo mboten tali woring saderengipun paringa kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa, Yai Ratu? Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok. Ngengingi babagan perkawis menika, menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng Sasra Wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih. Boten menapa-menapa, Kang Prabu boten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten embane kematur dhateng sanes Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng boten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani Yangku. Aja cemetan. Aja sak penake dhewe. Iki Prameswari, pun ngerti wong kula mriki ya ora. Ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, estu kula mboten gawe kawau mau apa wah ya HP ku entek. Arep tak rekam e mau nek ngono amen supaya ana buktine kok. Yai Ratu. Kula menen maring adawuh. Menapa mboten nanti tidak akan menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten. Lho kok suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna kaliyan Sinten Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci merentul saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Kakang Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon niki badhe gendak sikur kalian Bagong? Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Ngastina kuwi mijining putri ingkang lobok kembene kendho tapiye. Ora pantes nyandha patuladaning para kawula sanegara Ngastina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 27 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama wewarah nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala legane atiku. Thank you.
Gendak Sikara karo Dewi Banowati iku padha karo kowe natoni atiku, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah, Tuntang Bol kok ora gelem. Matobat, sampean ngremenaken kamas panjenengan wonten kalian kok Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda nak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kana. Inggih, ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih, ngesnaken dawuh. Kowe adoh sisan. Nun, adoh sisan. Inggih, ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tawe dene apamu. Kae garwane Nyai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong iki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Opicak po aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, ah pegat. Apa ora masalah? Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngopo? Wis blanja Bu, durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngilimet durung Bu. Wis ning mlemem mletes. Ngarmu ni penake pe. Ra tekan. Wah, lereni anak wak titip ke panti asuhan. Rampung daub karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku daub karo Dewi Banowati, sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan. Ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapure, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Ah, ayo ngunekke dapur wong tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lak paksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara duit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong. Rawe-rawe rantas malang-malang putung wela metu japa. Ayo maneman. Ayune kaya ngono etoke njaba. Terus meng apa? Padha wae meng. Padake wah panas mari jajalan. Ora mikir kroyok Kurawa, ora mikir gegulung jeneng aku kowe Baladewa. Wah, kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Soto Kurawa. Yen to sing nyolong Banowati, Kakang Bayu Banowati, wujude ponokawan sing aran Bagong. Dasar para nyata, Kartomarmo. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adik kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek ngomong dhewe bingung kok. Arep ngopo kowe rantak-rantak lan kuring para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel.
salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani nresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresno ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresno karo aku. Kowe kok nampa? Kowe ora usah selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresno karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tok tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku mau, aku wis ndek bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, tak labuhi tenan. Wis tak niate pokoke. Wis ber apa-apa. Kentuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu, pecah genti sirahmu. Jeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilati rai. Terus kabeh. Mungsu menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa iki tak kon mungsu Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna. Pripun, Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih.
kula sing ngajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena diprenggake becik apa? Ora gelem tak kena diprenggake becik aja lakon dosa tiban cundha manek, ora lakon tinjo ngagret aja tutup kelawane. Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna ya maju kene mungsu Bagong ora isin aja juntam. Ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isen aku panung panik jajaran. Pun ngakang Durna mbah kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur mancing setan kok Bagong iki lah pripun lah pripun sampean wis weruh e dereng lah kepancingan apa kok dadi ane dadi sak sediane ana Bagong Malik jaran dhek pate mongko pun jengking kula mandegrek niku pas teng riku niku terus dibiak-biak dhewe nika. Buntute dungkah-ungkahke waduh kelingan sing ora-ora tempate. Kelingan zaman semana. Zaman semana ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok. Nguyuh panen. Pripun mawon? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerunde wetu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang ora kene pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi nopo? Dadi kirek. Patih kok mung didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih, nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangi Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latri seminggah. Kon piyak salandan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora minggis para ping Prabu Baladewa gretel nenggolo jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling kula ora Bagong.
nalika semanten ditangkeng dugal kewarisan Sumurup Nata Mandura Prabu Baladewa. Nglika Kiai Nenggala murup saobor. Dadosaken gagating driya kula ra bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptarso mlajar parandine kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula ra bagong Nata Mandura Prabu Baladewa. Semalane ngrat. Gleng-gleng jagan panus maning. Panus maning apa ya? Lali e, anak ya udu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amun slamet jamran teng panjeneng pojok padha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wilelele. Kowe wani maju nang arepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene we Baladewa. Lho. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho. Lho iki iki sapa iki? Iki sapa iki sapa ngawur? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Ais aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, kuku karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karo Nse karo Dewi Rawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe nyina karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyina karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyiar karo Nata Mandura. Kowe ngilani cacane Nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Ini kau masih ada petik cedak kau ada. Orang iso, kau tiru aku orang iso kau. Iso kau, kau kecepatan oleh omong. Angger alon-alon ya aku iso ngerekam mas. Orang bakal tau mati tau mati di sana. Setan alas gugu ngarepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong-wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngestina, sampun ngantos kuwatos enggale. Wah, kowe tak kandhake juragamu mumbul dadi